Lumayan oleh tukang murah meriah iki, 3,5 iki. Bos, kok nang ngene, Bos? Iki aku nilai pari nembe oleh iki. Tukang 5 juta iki. Lah piye sih tak takon-takon? Mbok kene tak batan-batanane, Bos. Bateni, Oh, Bos. bateni piro? Ayo tak batani mang-mangatus, Bos. Nek 6 juta ya tak kek to. Ya wis, Bos. Dilah. Ya DP-ne sik 2 juta. Nyaki. Iki DP-ne 2 juta iki tak tampa iki lho. Lho ya. Jelas iki sik kene, Bos. Bar iki ceki. Kena ge modal. Pak, duit 2 juta wingi nanti. Lah ya tak ge modal to ya. Lah mbok nggo modal apa? Anu kene pari to ya. Aja ngasih kalah-kalah pedes are. Usaha kita kok le piye. Ya pokoknya jaluk ke duit gak arek urusan barang. Caluk. Wong ora godak usaha kok arek usaha bareng. Bos, Piye? aku rene karep batalke manjer sik wingi, Bos. Lah wis genah dilan kok panjeruk dijelok meneh sih. Lah nek kowe batalke panjermu ya ilang to. Nang bojoku ora oleh, Bos. Ya kan urusanmu to. Yuk piye iki, Bos? Ya piye-piye panjere ya ilang kok goblok temen ah. Wuh, ya tak panen dhewe wae nek ngono kok. Soleh panjer 2 juta kek engko. Pokoke double-double.